diparingi asma Anom iki mrene lak digudang-gudang menisa kaya Pak Anom Suroto. Amin. Nggih saged dalang. Mboten. Rasir sinau dalang kok piye? Nggih, benjing ten kene Pak Yoyok nggih. Kuku sing dupa kemulun. Ngono kuwi suaramu sok ngono kuwi. Waget aku. Suaramu to min bae. Kaget aku. Asem. Ki sukimin. Yo, bablas ke pepeling dados. Ben ra angop ae Mbak Mimin karo Mbak Apri. Ayo. Wah, Mbak Sinden lek angop wombo ae, Truk. Ayo. Si, sugeng enjing Mas Petro. Sugeng enjing. Dipun keparengaken jumeneng napa kanthi lenggahan nggih, Mbak. Oh, menawi lenggah kula nggih kirang marem. Sing mirsani nggih kirang cocok menawi nggih lenggah. Nggih ra ketang disepoti napa, nggo tondo anu ngoten nek ndak darani sinden uculan ngoten. Anu uculan. Aya. Pareng to menika nyuwun sepot. Sepot biasanipun menawi pelawak Jawa Timur ini langsung cul muni dhewe. Menawi Mas Kritik lutuk langsung aku ingin tamasya lek sampean napa kita. Ayo. Buto-buto galak solai lonjak-lonjak Yeah.
aku. Lho kok diguyu cilik. Salah kuwi lek. Wong gurar mapan ki telak kok angel men. Sing bener ora mung kulite ora ngono. Lha terus ndi? Mung kulitku. Ngono no. Nyata nek niku. Heeh. Dibaleni ayo. Mung kulitku. Ambang rapopo pripanyen aku nang nggon kamera ketoke letek. Beda karo sinden liyane. Asline itu memang tak sengaja. Oh, ben pamrihe ben piye? Kalau wajah tidak terlalu cantik dipoles untuk menjadi cantik itu memang sewajarnya. Iya, aku pengen lumrah. Beda jangan cuma yang konvensional gitu, aku enggak mau. Iya. Aku pengen wajahku yang cantik ku permak make up karakter rodok burik. Pamri men lawan jenis ora tertarik, kehormatanku terjaga. Ora sah mbok make up karakteris muntir kok konone kok dadak. Ini nyatane kanca-kanca yo keh lho guyu-guyu karo aku. Lho kuwi blatar kuwi sumeh kok ngono kuwi. Guyu ki pengen ngidoni kok Mas. Njok lho api kok doni iki. Nek wong guyu ki berarti seneng. Nek gak guyu wis beda lho. Nek gak guyu itu di situ ada unsur atau indikasi mentertawakan. Ning nek guyu menika awujud senengipun. Tur nyun sae njet leres ta wong guyu ki wujud seneng. Tur senyum itu kejaba senyum itu adalah ibadah. Senyum itu menyehatkan. Mula ana senam muka. Lho, wong wedok kena sugih. Senam mulut kan aja menyehatkan. Ngono ki lho. Piye putri sing gibah-gibah kuwi ra sugih bang anu apa anu sehat-sehat. Kuwi sing kluno gibah grenengi bojone, grenengi marang tuane ngono ki mesti sehat-sehat. Dadi ibadah sing paling mayar ki mesem guyu ya. Mesem guyu. Lho, ibu-ibu. Sing lentem mesem guyu no. Percekutan. Sodakoh murah meriah rasa dadak kulaan rasa dadak tuku mesem guyu jegedul simpel hidup hidup itu simpel hidup itu mudah nek aja gampang ke lho hidup itu mudah jangan mempersulit lho anu urip kok kebak masalah urip kok kebak masalah ngono ki rumangsamu sing di masalah kowe tok orang hidup pasti punya masalah lho tak jelaske. Orang hidup pasti punya masalah, isoh masalah ekonomi, isoh masalah pekerjaan, isoh masalah keyakinan, segurung siap, percintaan, kanca tangga lingkungan. Tapi menungso kan dimenangke budidaya. Piye carane berusaha, men masalah itu tidak menyelumuti tapi diselesaikan. Ora mung dipikir tok, nek dipikir kowe tidak akan pernah mampu. Mergo ngene, Lek Imin, nuwun sewu nggih. Semua manusia pasti mempunyai masalah. Lah untuk melihat dan mengukur seorang manusia itu bisa dilihat ketika dia menyelesaikan masalah itu sendiri. Nah, carane menyelesaikan piye? Dia dengan marah-marah apa dengan bahasa yang santun, apa dengan legowo. Wah, iki nek tak ngene iki metetheng terus kok ora dadi apik. Wis aku tak legowo. Ngalah dulu. Nanti sumber iki ndi to? Engko sing salahi bakal seleh. Lho, kaya aku selama ini mengalah. Ngalah karo sapa? Ya aku arwani ya dijak gelut ya aku sing kalah mula aku mengalah tenan nek kuwi. Karo sapa? Ya karo sapa-sapa temen tak sebutke inisial. Nek nyebut inisial tuh di situ berarti kamu mempermalukan gak boleh. Kan nyebut aku. Yo. Gelut ya. Waduh. Selama ini nggih, selama ini publik itu ngene iki. Mimin kae brangasan. Terus nyun sewu iki sebut hal kecil nggih. Mimin kae nek nyang duit ngono njaluk sawiran dermis dan sebagainya. Itu sebenarnya hanyalah sandiwara panggung. Asline gualak mriku, lantap mriku, kula ger meneng nek disengeni kula nangis. Nek wis nangis apa ding-ding itu wah nangis ngono iki. Akhirnya mriku ya sing menyelesaikan. Mriku sing keras, tapi pada saat tertentu kula drop
dia yang membangkitkan saya. Ya aku kerasi tertentu dong. Maksudnya ya, maksudnya nenek-nenek masalah apa? Ngono kuwi tim memang ngoten niku, dados ngoten niku. Sebenarnya nek nang panggung kula koyo galak. Sebenarnya sehari-hari saya itu sangat-sangat santun. Nggih wong kula nekseni kok nika. Nika bar kengene Mas Ujar nika kalau kula mampir teng daleme jenengan. Gitu kali Bu Kesi ngriku. Nggih mampir teng mriku. Kula nuwun ah mangga Pak Cahya nyel aku lak Pak. Mangga Pak Cahya Pak Yaya mangga Bu Kesi pinarak mriki lho. Aku yo lungguh ning sofane kae. Dheweke iki ning sampingku. Kali mangga lho dipun sambi sak wontenipun. Mongkon meja belas ra nek apa-apa. Biasane mbok tuki mak anu tole panganan kuno to. Heeh. Sing wis kadaluwarsa. Sing wis pait. Maksudnya ngono kan ya berarti mongko ora apa-apa berarti kan melatih kesabaran Bu Kesi karo Pak Yoyo. Oh ora apa-apa kok agawane muring. Ora ning bar kuwi sampean terus mondong kae lho blek kae lho. Komplong kongguan ngono. Waduh iki iso nggih ganjel weteng. Kongguang. Tak mau tak buka bae sini karak. Karak nginang. Tenan kuwi. Ya enak karake kono iki mumpun. Jenenge kula kuwi wong wedok nang omah dhewe kula kan mboten ngupeni pembantu. Apa-apa walaupun kula niku artis besar. Wah, artis besar. Sekelas apa? Sekelas apa? Ya artis besar setelah sekelas sekelas apa? Sekelas apa ya? Mbah Rantoe digudel gunung-gunung iki lho. Ya artis besar kuwi ya apa. Kowe golek perbandingan kok piyai wis edo. Ibu Nani Rahmini kuwi Mbah Sandirono kuwi artis besar kabeh. Kuwi wis ra ono kabeh. Ning ngono ki paribasan ya tetep kembali suatu saat kembang ki tetep ora bakal mekrok terus. Kamu harus siap manakala kamu turun. Bukan turun pamornya, tapi permintaan atau demand pasar wis berubah, aku kudu siap. Kudu SNR regenerasi. Kamu gak boleh star syndrome rumongso, kamu harus di atas terus aku kudu ngene jangan pernah. Kamu sekarang dicoba-coba, Mbak Apri foto, Mbak Apri foto. Suatu saat kita gak pernah tahu 30 tahun ke depan orang tidak akan mengenal kamu, kamu ya wis siap. Ya, nguripkan cokro manggilingan toh jas enek masane dhewe nggih ngono iki kok simbah iki lho mungkin 5-10 tahun yang akan datang bintangnya iso hae Umi Hafifah iso hae di Anom ora ngerti kita apa dhewe penake duet karo Anom trio karo oh ya ngono le jumeneng rapo rasa kemayu piye to ilane rasa kemayu dhewe kok tetep jadi dirimu ra ayo Anom weh ora kudu jumeneng ning kono ning ngarep wis tak ngamping wong nyanyi ning kene kok ora gawe piye to lu guane ning kene nyanyi kok bawa apa lah kowe wajahmu ganas sok wedi no kene sing apik nek nganu bocah ki ben lulus sing apik ayo ling Anom jawab nom ayo suaramu wis becik kamu punya karakter kowe ora kudu kaya Mas Apri karo kaya kudu Budi Mimin ora. Kok Mas to? Ning panggung ya ora Mas to ya. Ya Mbak Apri karo Budi Mimin ra kudu kaya ngono, kamu tetep dengan dirimu sendiri. Mbak Mimin karena kekurangan di olah vokal, aku ngentok-entok gelungan men darani wong wedok kuwi kanggo menutup kekuranganku. Kamu sudah banyak kelebihan rasah kaya Budi. Ora kudu paribasan digawe guyon-guyon sing ngono wis hebat, kamu luar biasa. Rokoke simbah ninggal weling iki lho. Makan kentai terus. Apa ngatur ke apa tole? Mak karo legan ra apa-apa tole. Derek mawon monggo. Anom ki ya apa jenenge? Apa? Jineman-jineman kan ya pinter. Oh iya. Ki pon paribasan kowe iki ning kene di apa nek kawong kuliah kaya pri? Mos. Di apa jeneng? Ospek. Ospek. Mos di ospek. Mos iki ngubahne komputer kae ora. Mos iki kowe. Iya jeneng aku ora mas. Ya mos ya mos. Ya mos. Anu eh sing pelok wonten sing saged sing pelok. Nggih nderek ular kambang nggih geng. Nggih. Nggih. Slendro. Sineman kantuk nggih nate punan. Nate. Kandek nggih. Nggih. Kandek, sing kandek sing urung tau. Sing jarang-jarang mas. Tuas aku ular kambang. Ular kambang. Ki darase ki apa? Guru gesut ngono. Gesut. Mas pecarane kok slendro. Mas pecarane aku rada dinakali kanca-kanca piye to? Lagi podo gede dure lek karo kowe. Jarene. Jarene seneng oleh berkacamata nggih. kok jaran berkacamata. ora Mas aku ning kene kabeh tak nggo kanca. Kok ndak ra jembarke srawung. Maneman le seduluran jek awet le kekancan bangane sekedar paribasan penake 5 menit rekasane sundul langit kuwi ndak marake anu. Mojo mbek aja nggodani mangkane. Waduh. April lunga mau. WA mu piro? Pupeng April. WA mu piro? Pas kowe lunga mudun ngerokok mau lho. Kok aja ngerokok mau. Lah emang ngerokok. Lah buka. Ya buka
dan nang rokok lho. Buka sih mangan. Lah Mbak Apri pundi? Nembe sesbuah. Dan mboten sesboten aku ngono ki antes. Lah kok cocok teko. Wi amundi? Wi amundi ngono ki. Mbak Apri mudun ngerokok ngono ki. Oh aku. Mosok sing bonang goldo kowe. Ya njaluk WA iki playune nang ngendi kok ora nalar. Wong lan iki pertama ngejak jajan mie ayam playune kok aku sing dipangan. Ya ra mungkin. Paling kowe sing mangan ora. Dasare kowe sing setelen kuwi kok dadak. Ayo. Setelen. Ya to le anom. Wanting ngati Bimbo kemas gendes lumes sak solai sunduk sekar mati hamber hamber hamrik wang rimong pangi limbu hangre sepi hati baca nyuara kok ing atase piyai kakung nyuara wedok kaya ora ngoyo blas mikir rada dadak diuthuk-uthukne ngene ora dadak nek iso ngono kuwi menak kula menikmati ngono lho Mbak Apri ya kula mendel lho masa kok kesinggol meskipun panjenengan mboten sebut inisial ning sing bar ngetan-ngeten wae kan kula dadi kula ya kroso sing bar ngetan-ngeten wae kula kan sensitif sangat lho kabeh pengalaman ngetan-ngeten jenengan ah pengen Agri-agri aset. Boten pengalaman. Nyamplok aku. Cuman durasinya pernah lama. Iya. Nek ngelaki ini biasanya rak anu penasaran ya nek. Mbah aku ora mudeng kok pernah rembukan sing rodok jurus-jurus ini kok ora tekan atiku. Telek. Kono maha gurune kok. Maha guru. Ayo. Ayo. Drembo moho ngono ayo. Ayo to le anom. Suarane lu enteng terus ya menikmati. Apa mergane anom ki suarane iso apik landung ki lungguh ya le. Nek nek ngadek kaya kowe kok ora iso landung kaya anom ya suarane. Ya beda-beda kuno trah dalang kok wayah dalang lho Dik. Nggih to. Nggih. Wayah sinten to le? Riyen Simbah Dalang. Oh nggih. Asmanipun Mbah sinten? Ki Sudadi. Ki Sudadi. Saking Karang Dawa ya, Le. Karang Dawa. Nggih. Tetep ono nek. Kuwi ya tra dalang to. Aku kan ya anu banyu dalang aku ya niki ono. Dalangan pit. Dalangan pit. Dalangan pit rak digowo. Lah iya. Sampeyan diparingi asma Anom iki metine lak digudang-gudang men iso kaya Pak Anom Suroto. Amin. Nggih saged dalang. Mboten. Rasir sinau dalang kok piye? Nggih, benjing ten kene Pak Yoyok nggih. Eh? Kuku sing dupa kumulun. Lah ngono kuwi suaramu sok ngono kuwi. Kaget aku. Suaramu to min. Wah, kaget aku. Asem iki. Ki Sukimin. Ayo. Pagum. Ki Sukun mah. Sing apik lah malah Apri kuwi dengan dalang Ki Panut Darmoko. Panut Imam Bonjol. Wah, isu-isu dadi ngono carane. Pri kowe tak to tak koni to. Iki nek rembukan fisik iki kan relatif. Heeh. Pri kowe kae tak dudu pamak iki gerupama lho. Anu kae anu sing bonang kae bagus ora seliraku. Aku seliraku sing lemu kok ngono. Dadi mbok ireng tuteng sing teng lemu jarane. Kira kowe. Lah jane nek ngadeg jane kena nguraup. Mbok kira padasan kok nguraup. Ayo to Le, Lestian Anom Lestian. Mbok batin lho kok tinggal ngomong batin lho. Ribon iki lan ngomong ngomong. Iku kaya macan klung
pacane teledak teledak sare amin kuwi muji mate kang pindho mos arang-arang metu kok ya iso. Pancen iki pancen cita-citane dadi sinden klasik ketok e. Si. Wijang las-lasan selek. Iki anom kudu wijang jenenge. Anom. Artikulasi punika jelas wijang. Oh, jelas to. Artikulasinipun ya jelas, selek ya bener, ora kemrungsung. Terus ya becik ta suarane? Suaranipun sae becik. Becik ta? Nggih. Nggih, becik. Becik ketitik ala ketara. Ora rupamu. Pri, apa? Apa Gusti Allah ki nakdir ki aku mung dianiaya batine ya. Ora. Wong ayune kaya ngene kok. Aku jangan gagas ngono ki nek soal fisik mungkin pomane tulang aku iso ning rumah sakit ortopedi. Pomane masuk angin ringan iso kerokan. Ning nek ati ki sing nambani gura aku dhewe. Mbok iya diminimalisir menyakiti hati wanita. Ora wanita. Lah kowe ora kok. Nek kan ya punya perasaan. Iya, ana teruske sing keloro jroning ratri. Ayo. Apa jroning ratri? Sing kandhek sing kedua niku lho. Oh, to, Mbak, arep ngono. Injine mboten kemawon to lek kesanipun. Mudah dikira nyaingi ya. Macam-macam. Terus neni kacane. Kon mbok uring-uring ae lho kan. Lho, nek Dik Apri kan wonten SMKI, dados sithik-sithik ya iso maca notasi. Sinten? Dik Apri menika SMKI. SMKI sak kos kalih niku. Oh. Dadi jaman semana lho ngono WA sing tok cedarene sing tok tulis ning nggon diare kae iki kuwi to. Diare yo diare. Diare iki penyakit. Mboten angkatan taun pira? Angkatan tahun 2007 neng kula nunggak. Nunggak. Lah ngopo kok dadak nunggak ra tau sinau. Ora tutuk kok lah meteng sik aku. Lahire apa ku? Ciduk. Apa ana wong wedok lahire ciduk. Soale di Apri kan pun kelarisan ten pundi-pundi, campur sari, payangan. Jadi di Apri pun dados artis kondang niku kula 2000 kurang pira pira lulus semua. Siapa sih? Mas. Lulus kurang pira? Lulus SMKI, kuwi aku 2008. Kan aku guru setahun SMKI. Wah, kuwi ambil anu to cepat kaya SP. Nggih. Jalur cepat. Lah elok tenan. Orang lho Mbak, sama jurusan apa kok iso ning SMKI lho? Kartosuro Solo. Jurusan Karawitan. Sampeyan ki Karawitan. Karawitan kok digebleki Pak RB ora iso-iso. Lah iya. Sesek iki enek genduk iki sapa iki jenenge Lintang, Lintang. Ayo ta. Ya ndek Lintang. Ajar kentut kene nak budi. Cerak budi lah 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 lah. Iki hebat lho lek sinden. Ayo ndek Lintang. Nggawa mic no. Tangi nggawa alat ra iki mau. Bawa. Bawa, ayo alatnya digunakan mampungi rohoni ya. Engkau Bardok Lintang ini sehono doorpress malik. Siap. Okay. Siap. Siap. Minimali ngamen nih gue kok beras di ngenek-ngenek. Jadi aku ramu dengan jenong. Dan Dewi Apri kok masuk kok. Kamu kok membandingkan sen itu orang ya, dibanding-bandingkan. Ya orang ngamen ini modalnya ben ketak ono loh. Orang yang banding-banding. Eh niatku di sini orang ngamen ya. Ngapa? Ngindik uang pacar yang juruk. Di sini zaman durung tinggalannya ngonti tian-tian kaya. Orang samen biar ini ketemu nih biar kok bisa jadi partner ini. Dia festival ketoprak pelajar. Terus?
Terus kula jaman semonten tesih ngamen. Ngamen terus dhewe ten wong, kula sok nyumbang nyanyi ngoten lho. Kok jarine wong-wong kok dijak ngomong kok iso ngoten lho. Terus anu ngundange, "Le, kowe gelem ketoprakan ra ning anu kula mboten saged ketoprak niku ya wis latihan sesuai ketemu ten ketoprak niku festival pelajar kula MC." Terus saben diapri tok job mbok ngejak mbakyumu sing cantik kae ngoten. Oh, jaman sik enom biyen ya. Terus kula pamok kula enten payu ngoten to, mbok adimu sing nyelkutis kae dijak ngoten niku. Nggih. Terus menyatu jarine chemistry-nya dapat ngoten. Pak awal-awal nggih dereng saged. Oh, kula ketemu mriki pertama kali niku, wuh, jan kahanane Roja Raceh. Wis wireng, wis suwi-wi, wis nganggo rambut geni lho, seksine sujar niki. Heeh. Ngagem rambut abang. Kula kan rambutnya cekak terus nganggo wig abang ngoten niku lho. Oh. Dadi tekan riku ku ora darane penyanyi, mandarane wong edan kula niku. Nggo klambi boyo-boyo sangkuriang. Eh boyo-boyo lungsuran, lungsuran. Ora kuat tuku anyar. Lah yen nyatane jenengan berdua gandeng kompak dan cerdas, nyatane nama kalian berdua bisa melejit sampai sekarang, bisa viral koyo ngono kuwi. Sembah nuwun lho Pak Ele ngomong. YouTube-e ora tau diopeni tak delok ning anu. Streaming mawon. Lah ngene iki diketoki ora apa-apa. Nggih. Cukup kok nggenku ora. Tur nuwun nggih Pak E. Nggih sami-sami. Aku arep kowe gemati lho ben asine. Lho, kula niku ajeng dolan niku nek dhewe niku kula niku pripun? Wong wedok ra ono sing ngeterke aku ngono kuwi ra ngono. Jenenge Klaten Jaten rak ya paling ora. Lah mbiyen ngamen dhewe tekan ndi-ndi wani kok ya. Tetek ning juruk ki sewengi mbetetet wani kok ora tekan. Aku tau ditangkep polisi. Juruk. Tangkep saya sempat nginep di anu di polsek, di polsek Jebres. Oh ngarep rumah sakit kae. Nggih, critane perkelahian. Gelut ngoten lho. Nggih. Kanca kula ngamen ki ngamplengi wong. Ini ngerang aku, ngoten. Kalau anak yang rapi nak limuni, jadi rebutan pelanggan jadi. Boten, di kampleng ini ngerang aku, kalau menyelamatkan. Jadi saya ngampleng ini Apri. Ini kalau orang ngomong ini Apri, terus ini diselamatkan. Akhirnya saya masuk penjara semalam. Semalam di piring berarti gue. Anu BAP, gawe BAP sik kon nulis BAP kuwi sik, tapi pagi akhirnya dilepas. Residivis nek nunggu iki. Ya ora residivis, nek residivis berulang kali. Ya ning jero kerangkeng ae, Mbak. Nggih, ten mriko. Ning anu ning polisine malah tombok lah, kene njuk rokok, ngeleh, mangan ngono kuwi dadi sewengi bener-bener malah sidane gur kon nglumpukke KTP ngono esuk apel ngono kuwi. Nggih. Iki malah tombok akeh lek ngopeni kiculne wis ya iki. Lam dangu kula gangsal taun tilem ten juruk nika. Nggih, nggih, nggih. Ngono ya ora telepon aku apa Bu Gesi. Ya dereng Tepang. Heh? Dereng Tepang. Wong bulek kula niku ngrungokke radio, oh ana sindene apik banget. Sindene Pak Anom, sindene Pak Purbo, jenenge Bu Gesi. Nek ngomong plas plas plas, nek bulek kula kan mboten mudeng nek Jawa Timuran. Wong ten nggen radio. Walah gek Bu Gesi sing sak iso sak panggung ya Allah. Dadi sak leting kae iki malah. Wis ora nyongkor ani. Gusti Allah nek berkendak kun fayakun iki tenan kok wis kasunyatan. Ning kula kelingan jenengan perjuangan jenengan berdua nalika pandemi nika lho. Nggih. Kita kula lak ngeneke wayang elektrik. Peduli kemanusiaan nika, nggih to. Jenengan keroyo-royo king Klaten rawuh teng Jaten. Monggo tidak mendapatkan apa anggaran sepeser pun jenengan ikhlas lahir batin. Tur kula nang kebayake anyar lho nika, pasane. Kebayake anyar. Wong pandemi ya dadak gawe kebaya anyar ngopo? Kebaya anyar terus mboten sida wayangan terus to pandemi terus kula anyari teng nggih dalem penjara nika, kebaya abang nika. Oh, anyar gris nika. Kae soklat ketoke to. Abang Rin. Jenengane digawe becik ora kelingan aku kelingan lho klambi. Yo abang, kebaya abang. Iya sayang ngerteni, kowe iki ngerteni ra Pak? Pak Yoyo ki kok ngantek ngono ki piye? Mergane apa? Cinta itu buta, Le. Apa sakjane ketok-tok ki ya. Iki kok ndarani aku rapi nek arep buka isi ya. Soale aku sandiwara kok kono nyaman kok. Enggak mau. Wis lu ndok lintang wong ayu. Sekedap nggih. Oh iya. Lek urung kena anu wae ya, klincucul ya, Tang. Ayo, klincucul wae. Karo ngenteni ndok lintang. Dandani sik kuwi ya. Ayan fokus fokus lagi. Pun Pak niki. Wes iso? Sampun. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya. Mike tak gocekke nok karo nganggo mic rapo nok wong ayu. Yo ayo ayo, yo rene yo. Alah ayune. Kelas piro wong ayu? Kelas
SMKI apa isi apa malah? Kloten isi. Semester 3. Oh, semester berarti sekitar umure 19-20 ya? 20. Oh, 20. Kulot. Nggih, Agustus niki kula ulang tahun. Selamat ulang tahun Wong Ayu. Sukses ya pokoknya. Dijogo direksa awake. Pokoknya paribasan kowe kembang saupamane cek mekrok-mekroke. Aku kae selak ketungkul dinyangi sing ngedgong dadi. Waduh, sapane ora, Cah? Kok sapa-sapa kok masuk lho. Ngedgonge sapa, aja ngawur ora. Dadi jane arep mumbul wis kucem sik asmaku. Satu untuk semua iku. Pokoknya yoga sebenarnya saya tak sebut siji-siji seolah-olah kini kis daharaku kabeh. Dahar. Dahar tempe benguk. Pun dereng. Wis. Tes, siji ae. Tungi loro, kowe tak tungi loro mbuh kowe. Nganggo mikmu wae, Nok. Nek nganggo mikku dak kono mambu batang. Aku priki lu, kowe jane sik katasira to le, abape mambu batang, kowe ra mudeng. Nek abape wong poso kuwi pancen rodok mambu. Ning kowe ra ngerti, somben abape wong poso kuwi ning kono koyo somben dadi koyo gandane minyak kasturi. Lho itu ijol kok. Lah saiki poso kok lek. Lah pas tok nek batang kaya pas poso. Poso pancen sepi tanggapan ana yang dipangan ta ora kuwi. Ayo Nak. Ha didongke ya, Mbak. Nggih. Mau gandeng mau intilak kebahagiaan. Ayo padha guyu, ayo guyu wae. Tes-tes sampun. Mboten apa-apa nggih, ngapunten. Ndak apa-apa. Iya. Pegangin dulu. Iya. Ngapa ndak tak ditutupi padha wedoke kok. Duh nak. Nggih, tes-tes. Kembang tanpa ngangge cuk sik sing kemau tentang ortopedi mau piye ayo garingan awakmu dhewe kula kelingan mboten lha apa pingsan ora kelingan ora napa wae nggih oh nggih pergi ke kebun abang memetik kemangga buah semangka manis rasanya. Selamat ulang tahun untuk ortopedi yang ke-72. Semoga jaya untuk selama-lamanya. Wah, amin, amin ya rabbal alamin. Oh pinter men sing ngegene sapa kuwi kata-katane kuwi. Kula ya Mbak kula spontan nih Pak, ndek wau mikir parian kula. Wah iya. Cerdas berarti nah. Cerdas ya, tangane yo terampil. Wah ki jane. Soale pun napa? Piye? Empon kulino. Hop. Empon kulino ten Bangjo. Kok malah ngungkul iki. Lah ngene napa? Anu apa jenenge tangak sik aman sik. Ayo guyu sing guyu Mbak Apri sik pertama, sing kedua ayo guyu Mbak Mimin. Ayo. Oke. Ayo guyu ngoten ndak Pak? Oke, siap. Ndang. Mbak Apri sik bar kuwi lagi Mbak Mimin. Api endi guyune? Ayo. Wong anu tok wae kok vokal tok. Ayo. Hayong guyu putih. Hayong guyu. Iya na guyu la ojo. Seru-seru. Hayong guyu. Guyune tetap apik Mbak Mimin jebule. Kulo energik dan semangat kulo. Iya iya ngerti aku. Ngerti lah awakmu ketok magic ya aku ngerti. Ketok magic. Gulu kok diketok magic. Iki nek ngiringi kowe masuk iki lek, kowe kan spesialis sing apa lagu-lagu tua ngono kuwi to. Jaman biyen.
Nostalgia. Jopo donelongso, jamane jaman rekoso, urip pancen angel, kudu nerang usah ngomel, ati kudu tentrem, nyambut gawe karo seneng. Ojo badan, yen disawang yo sing temen. Lah apa to kanca hati kerep loro, ra gelem rekoso mbuti daya. Pancen kabeh padha pengen urip mulya, wiwitan pancen nyoto. Lho jaman dhisik ngono iki wiwitan rekoso pancen nyoto. Tur yo seger lagu-lagu dolanan ning ana maknane. Bahasanya bahasa-bahasa mengajak ning tetep santun ora dengan bahasa-bahasa sing vulgar. Betul, betul. Sak pirangan ana kiasane. Terus saiki ganti anu wis ndo ya. Nggih. Ganti Mbak Najwa karo Umi sing padha Ponorogo. Iya. Nduk Najwa karo Nduk Umi. Najwa. Najwa Najwa. Lagune Podang Kuning. Ya, coba. Ya nyedak karo Budi. Iya. Menik-menik awake apik-apik, aku seneng. Umi. Mari. Alhamdulillah malam. Koncone mari ya, alhamdulillah kok marah kok dipoyoki. Lah kok kancaku gelungan sapa? Golek kanca gelungan liyane. Anom gelungan. Oh lah kok ngono gemas kaya. Aku ku ya kaya Bu Waljinah ngene. Aku ku ya pengen nanjake leku sunat ya, Pri. Kok ngedian. Ya dipun bawani Asmarandana. Ayo. Iya. Ina, ina, ina. Ayo ndok. Ya, Umi sik yo. Natian wujud temong peksi nono nono per Mbak Najwa. Ewa. Wasa wengken kong le lana. Nonano. Golek isi podang jenar Umi ibu bunga ingat tiku. Najwa, tutupan dong. Nyanding bisa dadi
Podang Kuning ini juga bisa menjadi doa untuk Rumah Sakit Ortopedi Suharso Surakarta. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga di ulang tahun yang ke-72 Rumah Sakit Ortopedi Surakarta tetap terbang tinggi menuju zaman keemasan. Mangga Tetes. Ayo Nek, ngancani putune kok. So awan Maripun 0779
atas nama Sri Kuswandari Laborat. Selajengipun 0380 Bu Prapti Kantin. 0764 Sugeng Fisioterapi. 0469 FX Prasetyo Farmasi. Terus 0509 Prasetyo Budi Susilo bagian operasi ya, tapi Prasetyo Budi Susilo. Lajeng 0110 menika Umi Anggrek 2. Ya pipah. 0564 atas nama Amung. Amung. Ya. Mung. Lajeng 0162 menika tidak ada konten. Namanya 0162 nomor undianipun. Lajeng 0924 atas nama Mas Mukhlisin SIRS. Nggih, monggo ingkang kasebat langsung berhubungan kalian panitia. Menika hadiahipun menapa Mas ingkang menika kok niku kulkase dereng nggih. Engko tancep kayon. Mengke nggih keri-kerian nggih. Apa kok nunggu tancep kayon itu hadiah ya, Pri? Lah iki sing itu gur karyawan kok. Oh, karyawan sedaya. Wah. Men sedaya nenggani ngoten lho, Mbak. Lah menika sampun jam kalih. Kula tak ngaturaken setunggal nggih Mbak Mimin, Mbak Pri. Mangke amargi jam 3 kedah rampung ngoten niku. Dados biar padang tempat ini harus steril ngoten. Nderek mangayu bagya lan ngaturaken sugeng ambal warsa ingkang kaping 72 Profesor RSO Profesor Suharso. Mugi dirgayuswa lan sangsaya ageng labetipun dateng bebrayan ageng nggih. Mbok bilih wonten keparengipun mugi kersa nyekaraken atur pangayu bagyo kula lumantar repen dandang kula sepodo menika Bu Kesi nggih. Sampun wonten saking kula Bapak Suparjo alumni pasien saraf kecetit nggih. 1,5 tahun yang lalu alhamdulillah sampun pulih sehat uwal saking rencana operasi nggih. Matur nuwun katur Bapak Dokter Andi Priyo Sejati. Matur nuwun ugi dumateng Ibu Dokter Komang. Mugi sedaya pinaringan sehat. Amin. Saking Bapak Parjo menika rumiyin dados dekan wonten ing UNS. Nggih. Menika mboten lepat sak menika sampun purna. Bu Kesi, monggo dipunaturaken dandang gulanipun. Ngaturaken sugeng ambal warsi tumrap rumah sakit Prof. Suharso kang akeh banget labuwe tetulung tanpa petong maring sake wong nandang kanen temah podo waluyo yuswa sangang windu kabeh dokter lan karyawan kacatheto dadya amal ingkang becik wilujeng dirga yo wa
Amin ya robbal alamin. Matur nuwun Bapak Suparjo. Kujudipun pandungo lumantar dandan gendis. Mbak Triastuti Renowati yo. Mbak Triastuti, oh Mbak Tuti. Diaturake yo ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Diapit karo Mbak Mimin, Mbak Apri. Monggo, langsung kemawon. Nah. Ngopo kuwi? Arep mantek guru kula ngono sirah kula. Ayo Bu Tuti. Iya. Monggo. Nika pun dianggap suwak napa dereng? Wis dianggap ngono ya. Mesane awakmu aku. Monggo Mas Nepal, yo diaturake. Lingga katresnan dadas. Oh,
matur nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri, Mbak Tuti. Biasa iki tenan. Ya, sampean jumeneng wae Mbak Primadista. Ayo Nadianto Langgam di jumenengi ya kena. Monggo saking bonangipun Indonesiaku. Indonesiaku dasare sing nyuwara ya Mbak Primadista. Wah, jaran teji ya. Ayo. Gedhe dhuwur nganggo bayak ireng terus lendange abang. Wah. Lenjang-lenjang kaya ngono kuwi. Ayo. Pancen ya kuwi pancen mbok menawa wis keturunan jenenge pawakan ngene keturunan saka mboke apa kok pake dhuwur-dhuwur. Lenggen kuwi ora ana sing dhuwur, Truk. Iya, Pak. Mergo papak ya ora dhuwur, mamah ya ora dhuwur. Ayo.
mamah ora. Kabeh yo ndek-ndek ngene iki ayo. Mergo wong lek ndek-ndek kaya garing biasane yo ndek. Ayo. Ndek apane? Ndek panggayuwe, sosok gampang lokro, gampang kendo ngono kuwi. Ora apa-apa le, ora. Ah, dasaripun aku lu jane pun batin lho iki lek jur wayangan ning jero rumah sakit ngko sing mirsani sapa mengko ning ngarep nggen kidul kono nggen gerbang wis cegat karo security lho kuwi. Pirang-pirang anggere nek wong mlebu no berhenti, mau kemana? Lek nonton wayang ya omong apa sendiri badhe ningali wayang. Wah, silakan ngono kuwi. Kuwi dadi campur sing mlebu kono iki. Wong lara ya mlebu rono, wong tilik wong lara ya mlebu rono, dokter, kabeh karyawan ya mlebu liwat kono, wong nonton wayang sak senimane kabeh liwate ya kono. Ha iya. Lah emang kancaku enek sing numpak mobil, ayo. Aku berhenti, ayo. Mandek, mandek. Akhirnya ya takone, KTP mana? SIM mana? STNK mana? Security apa witar nggih mukmen kok iso takoki rena-rena ora. Iya. Ning nyatanipun bareng kula sampun wiwit teng mriki kathah para lenggah, para sutresna budaya ing wewengkon Laladan Pabelan Kartosuro ingkang kepareng ngestreni rawuh. Mongka adatipun menika sampun gara-gara menika adatipun sampun kari penonton siji, loro, telu, papat ngoten pun apik. Ning parandene kula noleh nengen tasih kathah bapak-bapak, ibu-ibu lagi sampun kepareng tresnani dumateng buyut budaya kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Moga-moga isa berkahi, rumah sakit adalah tempat untuk menuju sehat. Moga-moga kabeh para penonton sing mirsani langsung neng kene pinaringan Bagas Waras awake sehat walafiat.